Pumi, oh Pumi. Putri nyetir meo abange alon-alon kanggo nyawang kahanan sak kupenge. Arloji nang tangane nuduhake 5:30, ateges sedhela engkas adzan maghrib. Jam semono warung sego daerah Wonocolo mburi kampus Uinsa pancen dikebaki mahasiswa sing mulih saka kampus kanggo antri tuku mangan. Timbangane antri weteng selak ora tahan, Putri balik menyang kos-kosan. Buka lemari khusus panganan, njupuk mie instan rasa soto. Kanggo pelengkap mie kuwi ditambahi sayur sawi, sosis lan lombok. Cukup 5 menit, panganan anget kebul-kebul wis cumepak. Ditambahi sego sak piring lan krupuk. Krasa tambah enak jarine. Bubar salat, Putri enggal nyandak panganane, nanging lagi tekan 3 sendok, pundake ana sing jawil saka mburi. Pumi, astagfirullah, mami maneh. Suara kuwi jebul saka kanca sak kamare, Ninis sing uga dulur misanan adoh. Walah, wis 3 dina aku ra maem mie iki lho. Wangsulane Putri. Kleru, maem mie instan kudune sak wulan pisan. Wuwuse Ninis. Pengen urip sehat pora? Inggih Bu Dokter. Gayane yen sekolah kedokteran. Yen keburu luwe, aku lak ya wis masak mau sore. Sambunge Ninis maneh. Oseng-oseng cambah lan sambel tomat. Saute Putri. Bosen ah. Ninis mau ambegan dawa. Putri seneng mangan mie instan. Dudu lagi hemat utawa kiriman wong tuane telat, nanging panganan kuwi dianggep praktis lan enak. Cukup digodhog 3 menit wis dadi. Senajan wetenge kadang krasa kembung utawa sirahe dadi ngelu, nanging ora dipaelu. Kuliah nang jurusan teknik kelautan pancen jadwale asring kebak. Apa maneh dheweke aktif nang Teater-Ki, kegiatan ekstra sing populer nang kampus Uinsa. Mula dheweke kerep diundang Ninis kanthi sebutan Pumi alias Putri Mie. Ing sawijining dina, Putri lagi tekan kos-kosan jam 11 bengi. Maklum wae, aktivitas kuliah lan ekstrakurikuler nang kampus padet banget. Wetenge mung kober mangan roti lan wedang teh mau sore. Bubar adus anget, dheweke buka lemari. Lah kok mie instane keri siji ndil. Tanpa mikir dawa, panganan kuwi dimasak. Senajan ambune rada aneh, mbok menawa merga wis suwi ana lemari. Bubar mangan, lah kok wetenge krasa munek-munek kudu mutah. Sirahe uga krasa ngelu. Waduh, ora kuat nahan. Putri ngletak menyang kasur. Ninis kawit mau turu angkler nganti tangi amarga kaget weruh kahanane dulure kuwi lan ndemok bathuke Putri. Loh, Put, kene ya kowe masuk angin ya? Ora, mung mari maem mie kok awakku kaya ngene. Wangsulane Putri. Paling mie wis lawas kuwi. Astagfirullah, dadi iki mau. Ninis ora nerusake omongane. Dheweke njupuk tas isine obat-obatan. Awake Putri diusapi lenga kayu putih lan dipijeti.
Bubar ngombe obat, Putri krasa ngantuk lan keturon. Nalika tangi, jam nang tembok nuduhake angka 3:30 esuk. Dheweke kaget, jebul Ninis wis ana pinggir kasure. Kancane kuwi lagi deres Quran. Weruh Putri wis tangi, Ninis mesem. "Piye dulurku sing ayu, isih ngelu?" pitakoni Ninis sinambi ndemok bathuke Putri. "Yen isih lara, ijin ora melu kuliah sik." "Ora apa-apa, Nis. Dina iki aku ora ana jadwal kuliah." Wangsulane Putri. "Sok, yen ana kedadean ngene maneh, aku angkat tangan lho. Budal dhewe ya menyang klinik." Saute Ninis mesem nakal. "Lho, kok ngono? Tega temen awakmu. Yen ngono janji, mulai dina iki ora oleh maem mie instan maneh. Kepepet yo kena, mung sak wulan sepisan." Putri mantuk. Seminggu sandake Putri wis seger waras lan bisa aktivitas kaya biasane. Nalika mulih saka kampus, dheweke mampir menyang minimarket sak perlu tuku susu lan roti kanggo nyamikan. Weruh ana produk mie instan anyar rasa soto Padang, Putri dadi kepengin. Njupuk 8 bungkus dilebokake keranjang. Nalika mlaku menyang kasir, ana swara saka mburi. "Hayo, Pumi. Janjine mie instan mung sak wulan. Lah kae kok tuku nganti 8. Gawe apa?" Jebul Ninis wis ngadeg ana burine. Cuthel.